Oke, maksudnya gimana bicara Wa
ini batu Fazainabun maka daharuwa ya umur kulsum zakatoi ya antis ini sepatin wafadul kulsum wajibna batanan nabiyyun Aisyatun wa qasatun lasauka sofiyatun maimunatun wa romallah Indul wa zainabun kata suariyah Na'um mahatum marina Hamzatu annuhu wa atasun kata amatuhu sofiyatun tatusbika Kaqawla hijratin nabil isra'in dalam ikusin Kata Israel ulusulis sama hatta rohan nabi yurohan kalaman Wairi kaifil wa isra'ila Ayatun sakata umsinah Wakala wal umata bilang Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil khairi maqasalama alaihi wa sahbihi wa kulli mursidin wa imam biwairi hakimah wa as'alul karima ila sa'amal wa naf'akul laman bihaqadil islam wa ayyatuhan Indonesia ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah
وعلى آله وصحبه Tuhan paling ulama Tuhan Pak Kiai ingkang kawula mulyakaken Tuhan warga jamaah sedaya iki ingkang kawula hormati pertama-tama mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah rabbil alamin kene kula kaya sedaya saged mlakukan pawonten ing sholat Mugi atas rawuh lan bagi menerima kepada Allah Taala. Tapi pun dapat tambah ilmu dan manfaat yang telah barokah di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Selamat berbicara mungkin dan sahih untuk masalah salibun sunnian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuhan warga jamaah Allah berkati saya melakukan sampai yang berdimensi besar Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la ilaha illallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Sayyidu ma fi anfusikum wa huwa yuhasibukum billah. Sayyidu man yasha' wa yahdiku man yasha' wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana rasulun bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا
ثم صل وسلم على سيدنا محمد الله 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 أستغفر الله العظيم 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة مغفرة توبة عبد المؤمن في الله من أيام الدنيا سيدنا ولا يدل ولا حول ولا قوة ولا نشكر مستشفعا كلمة خفيفة على اللسان ثقيلة في الميزان خفيفة إلى الرحمن سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده فإن وتقول حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فقل فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله
Muhammadul Habibullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadul Khalilullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadul Khalilullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadul Hujjatullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadul Hujjatullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun aminullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun aminullah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah.
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة إلى الناس الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Maqadul qawlu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibrahim kacarita saking Ibrahim an Alqamata saking Alqamah an Abdillah saking Abdullah ibn Mas'udin radhiyallahu ta'ala anhu radhiyallahu muga ridho sapa Allah anhum saking kabeh sing pun disebut para wau. Kala dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud, sahabat Abdullah bin Mas'ud. Kala dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saipun kanjeng Nabi man ta'allama baba minal ilmi yang tabi'u bihi fi akhiratihi wa dunyahu. Manutawi sapane wong iku ta'allama lamun ngaji sapa man baban ing sabab minal ilmi saking ilmu yang tabiu kang alam manfaat sapa wong bi kelawan ilmu sabab saking ilmu wau ngalam manfaat di akhirati dalam akhirat man wa dunya lan dunyane man. Sinten sing pados ilmu kawi ngaji namung sabab mawon ilmu namung sabab oleh ngaji atau mongko paring ku ing man sapa Allah Gusti Allah khairan ingkang luwih bagus lau kedune man bin umri dunya tinimbang umur dunya niku suwene pinten sabayati ala pisanatin yaiku 7.000 taun. Sabab tok saking ilmu wong niku ngaji niku diparingi ganjaran luwih apik timbangane umur dunya 7.000 taun. Sing 7.000 taun niku wau siamina hariha yaiku poso narinane 7.000 taun wa qiyamil layaliha lan jumeneng ibadah tahajud salat tahajud pira-pira wengi 7.000 taun. Makbulan kali den trima wa mardudin kali ora den tolak. Kali iki sinten sing ngaji sabab saking ilmu mongko wong niku diparingi ganjaran sing luwih apik tinimbang poso. Sinten mawon sing ngaji sabab saking ilmu mongko wong iku diparingi ganjaran sing luwih apik
ganjaran luwih apik timbangane donya napa timbangane umur donya 7.000 taun. Sing 7.000 taun iku nek awan digawe poso, nek bengi digawe salat tahajud. Masyaallah. Tadi bengi salat tahajud, awane poso suwene 7.000 taun niku jek enten sing luwih apik tinimbang niku. Napa niku ngaji ilmu namung sabab tok. Masyaallah. Padahal kula panjenengan nek ngaji pun kata pinten-pinten bab alhamdulillah. Masyaallah iki istimewane wong ngaji. Dikae nambani wong sing aras-arasen ngaji iki. Dikae nambani wong sing aras-arasen ngaji. Sampeyan gedhe ganjarane. Muta'alimun kasalanun khairun min sab'i mi'ati abidin mustahidin. Enten wong ngaji niku aras-arasen. Ngaji aras-arasen niku napa nggih? Ya setengah ngantuk, setengah krungu, setengah boten krungu, nggih kali santai-santai, kali dulu-dulaken sikil dan sebagainya, kalau ipet-ipet dan sebagainya nanjane sumu. Ya krungu ya kadang krungu kadang ora, tapi gelem budal ngaji. Lho niku luwih apik tinimbang wong sing ahli ibadah kabeh 700 wong sing ahli ibadah tapi boten enten ngajine. Lho iki penting wong ngaji. Kangge nambani wong sing aras-arasen ngaji. An Ibrahim kacarita saking Ibrahim an Alqamah saking Alqamah an Abdillah saking Abdullah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abdullah qala dawu sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daipun kanjeng Nabi qiraatul Qur'ani a'malul mukaffiyina. Qiraatul Qur'ani utawi maca Al-Qur'an iku a'malul mukaffiyina. Pira-pira amale pira-pira wong kang dicukupi kabeh. Wa sholatu tawi sholat iku amalul ajizi pira-pira amal ibadah wong sing apes-apes kabeh. Wa shaumu tawi poso iku amalul fuqara pira-pira amale pira-pira wong fakir. Wong fakir iku senengane poso mawon. Wa tasbihu tawi maca subhanallah iku amalun nisa'i pira-pira penggaweane pira-pira wong wadon. Wong wadon iku senengane maca subhanallah. Wa shadaqatu tawi shadaqah iku amal asriya'i pira-pira amal ibadah pira-pira wong sing luman-luman. Wong sing luman-luman iku ibadah sing paling apik napa? Shadaqah. Wa tafakkur tawi mikir-mikir iku amal doa apa pira-pira amal pira-pira wong kang apes-apes kabeh. Mikir-mikir napa? Mikir-mikir sedaya sesuatu sing garahi imane kandel dhateng Gusti Allah. Ala eling atur nunturaken sapa ingsun kum ing sira kabeh. Ala amalil abdoli ing atase pira-pira amale pira-pira pahlawan. Pahlawan iku wong sing berjasa ing dalem agama Islam. Iku ana amale pahlawan iku apa amal ibadah pahlawan iku apa? Kila diaturaken ya Rasulullah do kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa maniku napa amal abdoli utawi pira-pira amal ibadah pira-pira pahlawan. Maksudnya pahlawan iki wong-wong sing enten jasane dhateng agama Islam. Wong-wong sing enten jasane dhateng agama Islam niku amale napa? Amal ibadah napa? Kala dawuh sapa kanjeng Nabi iku thalabul ilmi golek ilmu. Udah wong sing gelem ngaji, wong sing golek ilmu niku termasuk pahlawan-pahlawan yang agama Islam. Kula panjenengan pindah pahlawan Islam ngaji yo golek ilmu. Makane
sing dawuhaken jihad zaman sakniki, jihad zaman sakniki, perang zaman sakniki wonten daerah mriki nggih niku ngaji. Kula panjenengan kepengin memperkuat agama Islam, siji carane napa? Ngaji. Pun ngaji ngene iki golek ilmu namine pun memperkuat agama Islam. Apa niku? Hayatul Islami bil ilmi. Agama niku agama Islam iso kelawan ilmu. Tapi nek boten enten ilmune, agama Islam boten saged urip. Mulane diarani pahlawan-pahlawan Islam kuwi napa penggaweane? Nggih niku golek ilmu. Fa innahu mongko satemene ilmu iku nurul mukmin. Fa innahu mongko satemene ilmu iku nurul mukmin dadi cahayane wong mukmin. Cahayane wong mukmin, cahayane wong iman, nggih niku ilmu. Ten pundi? Fid dunya ing dalem donya wal akhirati lan akhirat cahayane wong mukmin, padange wong iman ing dalem donya lan akhirat nggih niku ilmu. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana utawi ingsun dawuh Kanjeng Nabi, ana utawi ingsun iku Madinatul ilmi dadi kutane ilmu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi kutane ilmu. Jenenge kutha ya apa ana. Kula panjenengan kepengin golek apa-apa ten desa, lah gak ana kadang-kadang. Oh, golek nang kota ana lho. Nah, kotane ilmu nggih niku Kanjeng Nabi. Wa aliyun utawi Sayyidina Ali iku babula pintu gerbange kota. Nek Kanjeng Nabi niku kotane ilmu, nek Sayyidina Ali niku dadi pintu gerbange. Berarti nek Kanjeng Nabi kudu liwat dhateng Sayyidina Ali. Liwat Sayyidina Ali, soalnya Sayyidina Ali niku dadi pintu gerbange Kanjeng Nabi ing dalem masalah ilmu. Falamma sami'a mongko semangsane krungu sapa al-Khawarij wong Khawarij. Maksude wong Khawarij niku golongan Islam sing medal saking golongane Sayyidina Ali niku diarani Khawarij. Anjene wong-wong golongan sing boten seneng dhateng Sayyidina Ali niku namine Khawarij. Ada haditah inilah hadis bareng wong Khawarij niku krungu keterangan hadis niki niku nek Sayyidina Ali niku dadi pintu gerbang Kanjeng Nabi masalah ilmu. Ada haditah inilah hadis kasadu mongko padha kasut rengki sapa Khawarij aliyan ing Sayyidina Ali bareng krungu hadis Kanjeng Nabi ngoten niku wong Khawarij terus kasut iri dhateng Sayyidina Ali. Wajah alan dadi kumpul sapa asratu nafarin 10 golongan miki barim saking penggede-penggede di Khawarij. Pimpinan-pimpinan Khawarij itu kumpul enten 10 golongan. Kalau padha ngendika sapa Khawarij, inna satamene kita gunas alun nyuwun sapa kita maksud takon sapa kita minggu saking Sayyidina Ali masalah kan yang siji masalah bagi datang kan siji wis iki awak dhewe ayo takon yang Sayyidina Ali takon masalah siji wa narolan lan ningali sapa kita kaifa kaya apa yujibu jawab sapa Sayyidina Ali lan amare kita ayo nakokno masalah siji jajan kok Sayyidina Ali nek jawab ya apa. Kalau aja mongko lan menjawab sapa Sayyidina Ali kula wahidin ing saben siji minas saking kita jawaban ing jawab akhara kang liya alima nak lamu mongko ngerti sapa kita anahu ing saben Sayyidina Ali ku alim menganceni wong alim. Engko nek masalah siji kok Sayyidina Ali kok jawab jawabane akeh berarti anjene Sayyidina Ali teman-teman wong sing alim. Padahal masalah siji tapi jawabane kok akeh.
Kok akeh, tapi jawaban akeh niku mboten bertentangan, berarti ajane Sayyidina Ali niku wong sing alim cocok karo dawuh Kanjeng Nabi. Aku iki kotane manawa kotane ilmu, nek Sayyidina Ali niku dadi pintu gerbangé. Kama kala kaya oleh dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faja'a mongko teka sapa wahidun salah siji minhum saking golongan khawarij wau. Wa qala lan ngendika sapa wahid, ya Ali wa Ali. Al ilmu utawi ilmu iku afdhalul wa utama amil malu utawa bondo. Sayyidina Ali ditakoni. Sayyidina Ali ilmu kali bondo niku apik pundi? Utama pundi? Fajaba mongko jawab sapa Sayyidina Sayyidina Ali. Faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu tawi ilmu iku afdal luwih utama. Ilmu iku luwih utama minal mari tinimbang harta benda. Ilmu iku luwih apik tinimbang bondo. Faqala mongko ngendika sapa wakil, biayi dalil kelawan didalil dasare napa? Dasare napa kok panjenengan jawab ilmu luwih apik tinimbang bondo? Kala dawuh sapa Sayyidina Ali, iki alasane al ilmu tawi ilmu iku miratul anbiya dadi warisane para nabi. Ilmu iku diarani apik, luwih apik tinimbang bondo. Alasane iki soale ilmu iku warisane para nabi. Jadi para nabi itu ninggalaken warisan apa? Ilmu. Lah nek bondo niku warisane sinten? Wal malu utawi bondo iku mirasu Qaruna dadi warisane Qarun. Masyaallah. Nek bondo niku warisane Qarun. Qarun niku Qarun jamane Nabi Musa. Jamane Nabi Musa atane benda wakeh niku diadai gedhong-gedhong diadai napa niku gudang bergudang dikunci kunci nang wakeh kunci itu sak cikal kunci itu niku dari gudang yo kunci itu niku sak cikal masyaallah kunci itu kunci gudang masalah ndak oleh kunci kuno. Lah niku harta benda niku tinggalane Qarun. Nek ilmu tinggalane para nabi. Wa syaratan lan tinggalane Sadat, wa Fir'aun lan tinggalane Fir'aun. Fir'aun yang ninggali harta benda, tinggalane Fir'aun ku bondo wa walihim lan liyane kabeh. Lho niku alasane Sayyidina Ali kenging apa ilmu kok luwih apik tinimbang bondo. Pada pemongko lunga sapa wakil biasa jawab iklan ikilah jawab bener. Sayyidina Ali jawab panjang jadi wong pinter. Mulane pintu gerbang Kanjeng Nabi yang jadi. Pada mongko teka sapa alakor wong liyane. Fasa alam mongko takon sapa akor kama salah kaya oleh takon sapa al-awwal kang kawitan. Wong liyane padha takon iku wong liyane takon malih. Fajaba mongko jawab sapa Ali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wa qala lan dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu tawi ilmu iku afdal luwih utama minal mali tinimbang bondo. Ilmu iku luwih apik tinimbang bondo. Pakola mongko ngendika sapa akor, bilahi dalil kelawan didalil alasane napa? Dasare napa kok panjenengan jawab ilmu luwih apik tinimbang bondo. Pakola mongko dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu tawi ilmu iku yakrusuka iku yakrusu jaga apa ilmu ka ing sira. Wal malu tawi bondo iku takrusun jaga sapa sira bu ing mal. Iki ilmu luwih apik tinimbang bondo. Alasane soale nek ilmu iku jaga awakmu. Tapi nek harta benda awakmu sing jaga. Lho ya. Bener ya? Wong niku nek duwe ilmu ning jaga awake
awake, tapi nek wong duwe harta benda mboten awake dijogo. Tapi harta benda sing dijogo lho, masyaallah. Tapi jogo harta benda sampai awake kesel kabeh, masyaallah. Pada ngomong kolum sapa akhir, dia tajawab kelawan iki lah jawab, iki tasih dawa, iki cara diterusno dawa. Kula panjenengan muga-muga saged nglampahi senajan niku wau disebutaken sekelumit saking keilmuan Sayyidina Ali. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Salatan tujina biha bi jamil ahwali wal afat wa tabdilana biha jami'al hajat wa tudayyirna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'na biha indaka ala darajat wa tukallimuna biha salawat min jami'il khairati fil hayati wa ba'd. Allahumma shalli ala sayyidina muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa khususkan mengajar asma iman. Allahumma fillahu warhamhum wa bihim wa Allah bil rahmat wa maghfirah ala al-qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil amanu rabbana innaka rahim. Allahumma inna na'udzubika min 'amalin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yurda wa du'ain la yasma'. Allahumma arham umat sayyidina Muhammad. Allahumma afrid umat sayyidina Muhammad. Allahumma qarid umat sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli. Depan maraknya apa? Mana ke? Nanti Pak Baroki. Apa? Kalau Pak Pom, tak iya. Pagi ni. Pesen kono wis. Siapa?
Wis wi.